Aduh, boyokku kenapa ya iki? Aduh. Boyok mah lorowane kumat iki, encok wingi. Iki kok kan turu ya. Kok kan turu ya ora, kan begawe ya ora. Aduh. Wah, aduh alah. Loro tenan iki. Aduh. Jajalan nang njaluk tulung tangga iki. Tak kon pijeti nek iso mari bareng. Aduh. Lorone kaya ngene. Nah ora ya tak tekon iki engko ngendi ana sing iso mijeti. Aduh alah. Boyok mah kok ngene. Aduh. Boyok mah kumat kok kan turu ya ora, kok kan gawean ya ora. Wih. Wah, kok kebeneran nih. Pas loro boyok ndayono poster tukang pijet. Wah, Tuhan iki mau adil tenan. Kayak leloro yang ngekei tombo. Jan, alhamdulillah kayak ono nomor HP-ne barang iki. Wis kepenak iki. Ono nomor HP-ne dijamin top tier lur. Tak tilpune nomere. Aduh alah boyok. Bang. Sama telepon. Oh iya. Sok nih. Cewek itu. Ini cewek ada berarti. Sebentar, angkat sih. Iya. Halo? Halo. Sugeng sonten, Pak. Aduh. Apa iki bener, Pak? Tukang pijet? Inje. Wonten sing iso tak bantu. Iki aku meh pijet, Pak. Pas lho mboten ya? Iya, nyelo. Alamatnya ngendi ya, Pak? Gunting RT 04, Gilang Harjo, Pandak, Bantul, Yogyakarta, Indonesia, dunia. Oh ya, Pak, ngerti aku, Pak. Jebul meng lor pito, Pak? Lah wong adewe jebule sak desa, Pak. Aduh. Pasien. Ya. Aduh, alah. OTW tukang pijet, mbok menawa mari. Bakalan pasien iki Ndek, siap-siap senajan awake dhewe modal nekat. Pasang poster nang dalan-dalan, cetha rame job iki. Duh Gusti, matur nuwun berkah panjenengan. Amin. Siap-siap Bu, anake Bu. Wis saiki disiap-siap engko nek ana pasien awake dhewe langsung bergerak cepat ya ra. Oh, nek pasiene lunga teko barang. Nah iya. Boyok mah kumat barang iku. Wah, iki lho ketemu mae tukang pijete mau. Postere kok kaya padha ya rene kono mau. Bun, Pak. Nggih, monggo. Ada, tidak ono kaya ana tamu kae. Sing rumah kowe kuwi gawe. Kok belajar kok yo angel kok nilai ono. Iya, wong suwe nang kene kok yo. Lho, kowe ta, Bun? Loh, kok ta, Drung? Kenapa lek mlaku kaya wong lagi barbayan? Aduh, saya dari rumah pijet Pak saiki. Yang penting kan ono hasilnya, Drung. Apa wae tak lakoni. Kena nggo nyambung urip karo halal sing penting. Ya kene-kene mlebu kan. Aduh. Tilakane tak periksa. Piye, Bun? Dirsik sih, Drung. Ana tamu. Dirsik. Lah loro boy aku kok ngene rasane. Pasien cocok nang. Lho. Wes dirsik. Wis Bu, Wes kan gue. Oh. kalau nalong. Kok suwe men bol iki? Gek kapan lek mun ndang boyokku tak lorone kaya ngene iki lho. Aduh, lu ngatek-rakno iki. Sik, Aduh, tak ukur sik. Iki model apa iki? Wis rasa rame meneng wae. Gun. Wes. Gak keturuan kono. Ya. Aduh. Yes. Sikile paling bono sikil. Oh, sikil. Ah, wes. Aduh. Ih, lah kok pake tok tusuk-tusuk barang iki. Kok iki meneng wae. Dan jukukno palu karo carut. Palu. Oh. Ya. Wes aku
Jadi sarung ki apane, Bor? Lah yo jempole kok jedike kuwi engko ben otot iki ngulur. Oh iya. Dadi Ditutupi. Nah. Nah. Wes kowe ngono wae kok iki mari. Kok enek wong goreng tombo iki percaya karo sing Jadi sini. Tak penting ini. Wes santai. Hati-hati kau makan. Wes ini udah tahu posisi drone. Iya. Dari kena kayu. Rumah posisinya saya. Kurang gede ya. Ayo, udah tidur deh. Lempang sekali lagi. Lempang ya? Nah, kalau enak deh teman saya. Ini mah limpang loh kowe. Lagi nunggu bro. Di sarung iki kena gunane dur iki. Aku piye, Dek? Ae santai wae repot di lempet gak kena. Farwa beli mana deh? Nah, yo sarungmu wae ora tau kumbang to le. Wes saya nggak ada. Ada. Ambune. Itu ditambani kok rapake. Sana deh. Wes sisa aku nambah ya ngene iki, Drone. Muga mari. Betul iso bali, Drun. Aja bolone mesti wong gawe gurune wae mari kok. Nyatane ra bali ya. Nah, iya wis asa khawatir. Wis to mari. Iki ten rada kepenake to, Kae. Lah iya wis aman nek wis ngene iki. Iki kok bakal mari delok nilai kudu nandangi. Kowe ora percaya gol, Del. Yo bismillah wae ya mari. Terus biayanya berapa balik? Rasa Drone gratis kanca dhewe kok. Ayo hidup tetulung nek karo kanca kuwi. Ngoten, Dek. Lah iya kuwi apik, Bos. Ane terus tak nggo mangan aku ora tau paing. Engko perkara kowe iki gampang kok tak goleki liyane. Ya. Nek karo kanca iki sing penting nomor 1 tetulung. Ah, iya aku wis melu nulungi kowe. Nek aku urusane karo kowe lho, Bos. Gampang, Bos. Wis saiki terus sik, Bro. Yo. Sapa ngerti kono enggak iki wedang. Maju mundur sithik. Ya rada kepenake iki, Del. Gua. Yo. Sempurna nek iki gua. Del. Menungso wi mung kaya titik cilik ning alam donya. Nanging menungso wi iso ngisi urip sing ana maknane. Ya kuwi nggo cara tulung tinulung marang sapadha-padha. Dong. Dong. Iki, Drun. Iki. Mari kita boyo. Ya wis. Saiki tak nduk pamit aku, Bos. Ya. Ngati-ngati nang muga-muga nek Nuwun, Dek. mari. Muga mari. Ya tak bukake arep bali. Hati-hati lho, Drone. Wah. Yo wi cara tulung lintas Tulung linulung. nanging menungso Ayo ayo aku ngono sarung temu. yo nek dilarang pokoknya ini loro boyo kan tok bikin sing boyo itu bikin loro nah ini lihat tak ngene Dilingnya aku jangan itu ya ngomong dari pas kan